full loh Mas. Kalau penontonnya ruang mesian Mas. Padet bengi iki. Padet Kiwa tengen teko ngarep full. Full istimewa pokoknya. Nggih. Monggo ning. Nggih. Uluk salam rumiyin nggih. Iga bengok-bengok. Aku gak bengok-bengok, aku tuh nangis aku. Aja nangis dalah. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh kok loyo lo Bu, Pak? Kok boten semangat? Malih nggih. Jenengan jawab nggih, sing semangat nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Iki pengajian apa kate ning ludruk ini. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan boten supe dalam aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun sedaya. Ugi boten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi ibu-ibu PKK nggih ning ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Ugi boten supe kagem sedaya masyarakat ngopo Mas? Aku kok dada-dada maling kalali nih. Masyarakat ngepung sedaya matur sembah nuwun sanget ingkang sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang ingkang dipun pimpin sinten Mas Didi Purwanto alias Mas Gundul piyantune bagus, ramah tamah dan tidak sombong dan gemar sedekah. Makane ning ya jope Budi Wijaya iki selalu tahun ini alhamdulillah membludak ya. Membludak bertambah gitu gini ya. Alhamdulillah. Ning nggih pun kaget ning. Nggih napa Mbak? Ojo sampai kaget. Tahun wingi nanggap sekian. Tahun ini kok sekian. Setiap tahun itu ada gebrakannya sendiri. Sekarang tahun ini ada apa ini? Yang di belakang yang kita. Terbaru. Apa iki jenenge? Videotron. Nggih. Naminipun Wijayatron. Nggih. Ingkang dipun sinten niku operatore? Mas Aan. Oke, Mas Hendris. Mas sinten? Hendris. Nggih. Kok kaya bahasa Inggris ngono jenenge? Nggih. Bagus pokoke. Nggih. Pak Soteng, tolong di zoom iki bagian operatore. Lah, ben ketok bagus. Nggih, Neng. Oke, mboten supaya ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Langsung kemawon ning acara salajengipun kenapa? Bedayan serba serbi. Masih bersama duo Gak Lemos. Bisa nyawang rawani nembung. Ayo dulur udah meresani kebiar jerak Budi Wijaya. Acara selanjutnya Mbak Inge. Nggih, monggo dipun aturi Mbak Seniwati ingkang cantik. Nggih. Jelita. Penampilan ingkang perdana. Yang pertama saya akan tampilkan Bella Firmansyah dan Neng Kiki Amelia.
Nggih matur sembah nuwun saking Segodo Bancang Tarik. Ugi saking Lakar Santri Sawunggaling wong bagus matur sembah nuwun. Tim pedhot jalur langit. Nggih, tim pedhot jalur langit. Amelia, wonten sinten ning? Wonten ning Dias Pratama dan ning Rista Andarista. Saking Balung Mojo Kulon matur sembah nuwun. Nggih. Sabu sapa punden. Tim Kopior Setro matur sembah nuwun. Selanjutnya di belakang Ning Rista ada Ning Nana Leo dan Ning Yantika Dimas Anton. Jroning saka kudu eling lan pas padha nyaramaku dhewe kudu eling lan pas padha dari mana
Di belakang Neng Nana selanjutnya masih ditembang campur sari. Ada Neng Rani Kimbulwati dan Neng Menik Wulandari. Di belakang Neng Menik, peranan-peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Marsha Aprilia dan Neng Yuni Suyanto. Di belakang Neng Yuni masih di pemeran penting Budi Wijaya, ada Neng Vikum Krishna dan Neng Rizky Tok. Seniwati sekaligus Pangreman Budi Wijaya, ada Neng Mariati Sudarto, Neng Reni Suren, Neng Susan Warsono, dan Neng Titin Subayu.
Welang kekek mencelok nang tembok bareng maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok tinggal lunga setengah mati welang kekek welang abang mencelok nang koro jaman nang ora nguyura sing duwe bojo ora nate teko walang kekek walang ireng kabur brengeng yen beno seneng aja memandang yen ora seneng dalan rono. Selanjutnya, pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini Surobi. Dalam sinetron Beranak Dalam Kubur. Arep manis gulane Jawa arep manis gulane Jawa arep manis bojone sapa arep manis arep manis arep manis gulane arep gulane ireng manis gak nate leru arep manis arep manis arep manis wetone jombang arep manis wetone jombang ireng manis ora nate sampe. Senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Okta Sudarmanto, Ning Yayu Karmala, dan Ning Mary. Ning Mary Zuneo. Manis renggo satriya elen sanpura witen klapa semudha Pancasila dadi dasar renegara dan samara yen aja kamu durung teko rene suka kudu eling lan waspada. Neng Nur, Salam.
ingat. Genaplah sudah Sendiwati Ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gendeng-gendeng manis campur sari. Masih bersama The Lewong Anti galau. dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang. Sumangga Wotan Sari Cinta Damai. Mugi-mugi sayang ijabahi so kapan anggonmu bali bisa kumpul nganti kowe murni sesarengan budi jaya yo mononi mas janji-janjimu aku kang setia setuju tak enteni nganti sailingmu spesial tembang liya Budi Sepanuhun rombongan BP THC Audio Wijaya video troll Fortuna Leting idolane arek Jombang Goren apa wis ora kelingan sumpah janji mumpung kanggo aku jani ses lilo atiku wis lilo senadyan batinku Pak Yanto kaloro-loro senadyan aku ra kuwowo marga atiku kabacut tresno Perawan Kalimantan DP Rino wengi panca kelingan perawan
Kutha disebut kutha beriman, persidangan panas dadi nyatane. Kutha satria pancen akeh pandhae, kesenian letrak iku kabudayane. Letruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane Desari Pancasila sing dadi langgasane. Tirta wisata yoga arali, dina minggu ya pancen akeh sing nekani. Pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuadan. Rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Paripurna mukti. Neng Nor, Belum banyak. usahlah sudah acara bedayan serba serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Neng, saya Neng Inge Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.